Karena bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Orang pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lego. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat, iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Jadi dekne kuwi sakne mangan untuk hadiah anak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan anak gelut. Woe dekne wis senengane nantang gelut tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Itu Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng perkara niku nak di Islam Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman musuhe iki. Mulane kunane kuno agar wong alim mesti disenengi preman, kira usah kaget. Akhirnya itu orang ya Allahumma aizzal Islam fi Umar, muka-muka Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenang Abu Bakar ketika Islam ya, wong kafir biasa, tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Barang dungane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi ndonga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati banget buka mlaku ngoten. Tenan dene akhire Islam. Apa yang dilakukan umat Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam, Daniel Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah, saya ini Umar. Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam be Abu Bakar be Sayyid Hamzah di Barno be Umar tinggal metu. Marahnya Abu Jahal, ditotok Umar. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Tidak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kira macam-macam ke Rasulullah bacot. Marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik. Jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang cara ngilangin. Itu preman ra iso. Yes, artinya wong saleh sundelan itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok gue maksa wong liya? Itu tadi, misalnya gue ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina gue elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong rok kabeh sing bubarodoli iku wali kota sing risma. Yang membubarok Ramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Ramat Tungkak dibubarok nganggo SK gubernur jadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kayak mungkin jadi tong jino ben dicup bersih ngono tok. Ora iso mungkin gawe SK. SK tanda tangan mungkin. Doli apa? Bubar. Jaga pokoke tenan sinta iso. Lagi cerita lah. Wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ora iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Mulane kalau nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nak santri khusuk mang kali ra karo. Jadi bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun nak santri khusuk iku gede. Khusuk-khusuk jong Khawarij ngono. Perkara ana ngger wong khusuk iki semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang, iku gowedhe ngepol mbek wong utang.
Wong mondok amen salate ra tau kodok, wong kodok gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu. Jadi praktekno. Sama tak dudono kasus-kasus kuarit. Jadi aku mau satu dawuh Sidina Ali. Nek ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam dalam rapat itu jadi diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong kuarit ning rapat kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Iki apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean sebar dadi wong kuarit nyata tak warai. Wong kuarit itu kunane kuno penenten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Jadi kula critani iki asal usule Nabi komentari kuarit. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar, Nabi 313 wong kafir 1000. Nggih ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi pangeran nabi kekasih itu salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam lan nuhlabal yauma min killah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000 wong kafire mau 3.000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'an. Wa taqat 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Kan kula nanti debat mbek seorang kiai. Gus kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Tapi tak muni minta jawab cangkem kula ya lah. Jarine sih mergo melanggar perintah Nabi di dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Nah kok akhirnya menang guys? Ya jari ini ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoknya jari ini ngono ya. Ini hukum kok muni jari ini. Lah ya jari-jari ini ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu kok perang Uhud di sepuro kabeh be pangeran. Dia dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Dia ini tangkap. Lho kok wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener? Oh iya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarit kamu. Nek ora tobat tak kandakno Nabi iku khawarit. Mung ora kenal Nabi ya. Kok saged? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ranut panduane Nabi, wong kafir luwih salah, iku kafir iku. Kok lucu kok iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Lan akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku yo mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah apa? Kafir iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub jumlahe akeh. Akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah. Wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulanya kok terjebak. Lah kenapa wong kuarit kok luwih salah meneh wong apa wae darane Islam kok dene darani. Mulanya Dewi Ibnu Umar ketika ketemu kuarit ini tak ceritani cerita-cerita kuarit ini sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sok. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang kuarit datang. Kok wongnya alim kuarit suatu ngaji ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Wah berarti dia munafik, munafine perang orang kalau nopo. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya dia termasuk orang yang ikut lari. Wah berarti umrah bener. Melayu kok perang itu sudah gede. Pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok melayu? Yo, karena wong Khawarij ape mirip jare Umar.
Ya Ahmad, ya Ahmad itu pintu sing buanget. Ahmad, pintu ya rene. Pintu sing sanduri pintu itu wong Arab nak terus Ahmad. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi. Di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Nanti blok ke. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok. Ora kok tahalluf karo munafik. Lah soal Utsman ngajine perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaitanu ba'di ma walaqad afawa. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepur. Walaqad terdaksi ning Quran lam yulit taukid, qad yulit taukid. Allah wis bener-bener. Lu Allah wis ngomongno ning Quran di sepuro kok kowe gak. Iku wong kuwi. Jadi pangeran wis ngumumno di sepuro wae dene karepe ora trimo. Eleke kok ngono. Wong kok eleke iku wong. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis salah. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi itu kan ya Nabi itu di nubuah. Ane nak ulama kok gak di nubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama itu di nubuah. Kewarisé Nabi ulama. Sing waras men, sing waras. Nyeten dados perang Hunain wae walhasil akhirnya menang. Ki wae logikane sak kliru-klirune wong Islam ku cek kliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi ku lucu. Mirbas bangunan Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran iki. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100. Sahabat Ansor yang bila-bilai Nabi mulai diboyong ke Mekah, ke Yasrib, ke Madinah, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu santai saja. Angger wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh, sing Islam sing awak-awak sing wis permanen dibaro kene. Padahal yo kiri, mereka ya kiri sing Islam. Akhirnya faja'a rajulun safirur ra'si wa ilal anan katalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus jenggote nggih boten terano katalihya. Mendeli Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang yang metu anae sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahli ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nah aku adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langit percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku ini wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rotok. Nabi dia sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islamnya anyar, nak rata servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok iman itu sak pas krono atine, dekne iman mbek aku ora krono untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mirip, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi boten aku adil. Umar pokoke pikirane ku mata ini. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa.
Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yang rukuna minad-din murukasahmi minaromnya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nah, ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen. Lalu kalau jeeling ada seorang kiai ini kuwu dingin bal Gus Dur. Kuwu dingin bal. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentul. Terakhir dawuh ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Boten nate ya. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta boten pinter. Jadi kita ini sering begitu kan, ngerasani bodoh Islami, bodoh duri, semangatnya rakaruan. Tapi nak ngerasani wong liya, mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Lalu ulama zaman akhir kan, niku do mendel artinya ya mendel mau guyon, terus bapak dia serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis kue nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kue nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai Dawe Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, Dawe Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedheki, ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit pandu kiai nglafadzno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sora mukminan apa sora kafirun? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir, terakhir nglafadzno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan la ilaha illallah. Bar salat la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lho kok walik-walik ngono iku piye asal usule? Lho ya saiki sampean logika to nganggo akal paham. Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha. Islam mulai cilik bar salat yo muni la ilaha illallah, mau sithik-sithik lha dihukumi. Lho terus gunane la ilaha illallah apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Malah runtuh kabeh dawuh Nabi kan nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mau krana kecewa. Ibnu Umar tidak merangi Hajjat. Riyen Ibnu Umar menangi sinten Hajjat. Yusuf bin Hajjat. Nama Hajjat bin Yusuf. Jadi Hajjat bin Yusuf niku terus kalau baleni malih Ibnu Umar itu menangi rungono ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu dia umur 14 tahun. Nah, sekarang saya mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, orang buat antem kromo kaya kuwi. Ibnu Umar itu pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Sampai Nabi boten bareng bareng balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi juga menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup, Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah 12 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Terus kok kepemimpinan Abu bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau Ali cerita Muawiyah itu diandalan panglima jenenge Hajjat bin Yusuf.
Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair abai itu minal asra al-basyarina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Nggih abai sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean ro sejarah ben rada di Khawarij. Ibuke Abdullah bin Zubair Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdullah bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbakyune sinten? Aisyah. Abai minal asra al-basyarina bil jannah. Zubair bin sinten? Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, ambek Muawiyah. Mulane dekne mau beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia nggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Pas dia sholat ngarepe Ka'bah dimanjanik semacam rudal jorosane manjanik itu bola-bola besar yang dilemparno ketepel riyen manjanik kok kasar. Nah, itu walhasil beliau dipanah kabudut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lan elek-elek wong Hajjaj wong Arab nak darani ora ibu kaya Hajjaj itu elek-elek wong. Mergo wong kafir ra wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjaj wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong cara napa? Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Hal tu bayi. Boyo kowe melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Narang ngono kita angkat senjata. Jaga Abdul bin Umar coba. Ora. Lha iki dawuh pangeran wong kudu wajib jihad. Wajib itu fillah aku jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad karo aku timbang kowe. Di dalil meneh waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Iya, aku maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong farid ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Sesuai Ibnu Umar memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam be Kanjeng Nabi, be abahku, be kanca-kanca sahabat. Iku fakana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora laisa kapitalikum alal mulki kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krana napa kekuasaan. Nah, tapi itu tadi semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum buhot. Padahal buhot niku mboten nganti kados tiyang napa kafir. Lah mulane pentingnya ngaji be ulama ben sampean ngerti saelek-elek wong Islam iku ijek entuk servis kok pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik disepuro. Lho gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. Inna wa la yaghfiru ay yushraka bi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Rampun pena. Ijek misale ra disepuro ning donya ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek mergo dawuh Nabi ning hadis sahih mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger ikhlas ben buswar. Dadi mbok ning neraka atusan taun tetep ben buswar. Saiki wong sing lafadzno la ilaha illallah berkali-kali mungkin ribuan kali dihukumi. Itu saiki mbok angen-angen wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno la ilaha illallah sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Nah, saya ngaji ini bersamaan yakin. Nah, sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir keyakinan sing bener. Nah, kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat itu nazalat alal kuffar. Paham ya? Nazalat alal. Mane dawuh Imam Syafi'i, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nanti dikritik mergo ora nopo